Mohon jangan ada yang mengeluh, jangan ada yang nyesel sampai malam begini. Ini perjuangan untuk membuktikan setia tuhu pada para leluhur. Nggih, tetap semangat karena ini semua tidak akan sia-sia. Lihat saja, kita memang dites seperti dikerjai kan hari ini, gitu. Tapi nggak apa-apa, tetap kita teguh, bisa jalan terus. Kita buktikan ya setia tuhu pada leluhur ya memang seperti ini. Badannya sudah nggak nyaman, lengket, capek, ada yang ngantuk, tetapi semua itu tidak sebanding dengan nanti apa yang kita semua akan dapatkan. Percaya enggak? Betul. Masih ada menyisakan dua lagi yang lebih berat. Imogiri dan nanti yang terakhir sebagai upahnya tempatnya nyaman dan enak sekali vibrasinya di Kanjeng Ratu Hoyi. Itu leluhur yang sangat murah hati. Sama di sini juga sangat murah hati. Karena leluhur yang makin menderita masa hidupnya, kalau berikan doa restu itu kekuatannya memang beda. Ibaratnya kalau minta satu diberi dua, minta lima diberi lebih. Nggih. Jadi keikhlasan kita semua nanti yang akan menentukan. Inilah bakti pada leluhur. Ya dinikmati. Anggap saja ini juga sambil refreshing daripada nyambut gawe monoton tiap hari ngeliat mesin, lihat sayuran ya toh, Mas. Ana sing guyu ya toh. Ana sing pendak dina weruh tumpukan tembakau ngono ya. Ngono ya ana. Ada yang setiap hari sing dilihat angka dan produksi ya Mas David gitu. Inilah saat kita refreshing di dunia yang lain. Maka yang seperti ini dimanfaatkan. Jangan basa-basi nggih. Ingat pesan Ki Ageng Mangir Wonoboyo. Nek nyuwun karo leluhur ki ya ora usah nganggo kokean basa-basi, ngger. Nyuwun duit ya nyembung nyuwun duit. Wong butuh duit kok nyuwun pekerjaan lah. Pekerjaan ini menghasilkan duit mbuh kapan durung mesti toh. Makane nyuwun duit kaya nek nyuwun karo wong tuane dhewe kae lho. Dan jangan tanggung-tanggung, rasah isin-isin, sebutkan angkane gitu. Misalnya Mas Deli, aku butuh 170 ya toh. Sebutkan, Mas. 70 yuta, ah ono sebutkan. Nah, ngono. Jadi nanti dalam bentuk pekerjaan, proyek atau apapun itu nanti, atau kadang dalam bentuk pinjaman soft loan dari bank, wih ya iso. Tapi nanti yang ngangsur diwangi leluhur, kita sering loh seperti itu. Tidak menerima gelundung sekian ratus tapi dapat dari bank. Tapi nanti saat ngangsur selalu ada karena diwangi poro yang leluhur. Jadi jangan dianggap kalau wah itu utangan saka bank yo bank ora ana hubungane karo leluhur. Salah. Karena nanti pada saat ngangsur mudah sekali, tidak pernah terkendala, nggak pernah macet. Itu karena campur tangan dari leluhur. Semangat to saiki nek nyinggung nggon utang ya to. Sik utang sahur ya to. Ngono kok langsung menyentuh kolbu. Poine wae ya ora. Sing nekat asli tembok itu. Aku nggak punya. Nah, ini dengarkan Mami. Digawe ganti. Temboknya diganti. Wis suwe kok ora diganti-ganti. Wis gitu. Cukupnya 11. 11 sih ternyata 2.700.000. Duitku nggak sampai segitu. Tapi aku mau mengembalikan malu. Kumpul piye alasan, tapi aku yakin Pak. Nah, aku iso bayar. Apik aku digesek 2.700.000 keluar. Temboknya tak bawa pulang. Keajaiban yang sepele. Nanti panjenengan semua juga pasti akan mengalami atau mungkin sudah sering mengalami dalam skala yang masih rada kecil. Ya kemarin juga itu kan apa yang kita butuhkan beli, begitu beli gesek angkanya tidak berubah. Kemarin saksinya Rendra, Mas Yudi, Mbak Ayu. Kemarin Mami belanja berapa? Terus setelah dibayar saldonya kurang apa enggak? Tetap itulah keajaiban bagi yang tidak pernah mengalami ajaib. Tapi bagi Papi Mami itu hal yang biasa. Panjenengan nanti mulai dari yang hal-hal kecil. Kalau itu sudah mulai, nanti terus akan mengalami seperti itu. Jadi selalu mencukupi sendiri duit itu. Ini bukan ngoyoworo, ini beneran ini. Nek wirid sekarang dirubah. Nek dulu kan tangannya gini ngitung, tik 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 tik, ya toh. Itu wirid zaman biyen. Nek wirid zaman saiki langsung diwalik, ya toh. Iki wis isine iki ngitung duit iki. Nah, ngono. Nah, ini tangannya nanti jadi sekti, bener-bener saiki duit sing berupa duit maya bayangan sesuk wujud tenan. Saiki goib, sesuk nyoto. Mas Fran inget ya. Tahun ini siap, Mas Fran inget ya. Tahun ini siap tembus 300. Siap. Wes. Kabul. Sing wingi setahun yang lalu tak tanting, siap ora 100 tembus 100 M. Siap. Sebelum akhir tahun 2025 tembus tenan ya ora. Besok tembus 300, siap. Nah, gitu. Nggih. Jenengan semua nanti juga tembusnya berkali lipat. Iku ora nggon tembus soal Hongkong lho, iki tembus rezeki. Walah. Kok njur wis do umak-umik, do umak bisik-bisik karo kanan kiri. Romar maringi angka apa ya ora? Rekening iki. Kok njuk Hongkong, wah wis jan. Kebaca ya. Guru spiritual Kanjeng Panembahan Senopati salah satunya ya beliau. Nanti di situ, terus nanti nyekar di belakangnya sana ada Eyang Adisoro. Di dalam cungkup yang terbuka itu beliau adalah Ki Ageng Karanglu, guru spiritual Kanjeng Panembahan Senopati salah satunya ya beliau. Nanti di situ, terus nanti nyekar di belakangnya sana ada Eyang Adisoro, Eyang Ratu Pembayun, itu garwo Ki Ageng Mangir Wonoboyo yang beliau juga adalah putri, anak putri Penembahan Senopati. Jadi sumarinya di situ. Sebenarnya di sini ada lidi-lidi banyak seringkali yang ditancap ke di situ. Kak, lidi segini kalau bisa nancep ke tanah sampai habis itu pertanda baik. Tapi dulu pernah kita ngajak orang Surabaya, kita udah nancepin sampai tiga lidi, sampai top semua nancep habis ke tanah, masuk tanah. Satu orang itu gagal terus. Ya memang akhirnya ya ceritanya memang ya mesake banget dan tragis. Maka kita jadi kayak trauma itu, wis rasah ono meneh aku wis kita suwunke wae yang semua yang terbaik, rasah nyoblos-nyoblos lidi. Ndak kaya gigi mongso. Wani apa nyoblos ki? Kok juk penasaran rasah. Mas Deli langsung fokus, langsung serius oleh kok dibahas terus apa iki? Rayine Mas Pur boten wonten. Mas Setyo. Mas Setyo mau? Boten ade rayine Mas. Mas Setyo iki nek angger Papi Sodori ngono to, malah ra dituku, dicuweki, jebulane telung angka metu kabeh. San sesuk ana angka reka-reka dituku, ora tak metu. Wah, jan logikane kuwalik kae wis bola-bali. Mangke mawon rong. Tak potretke nomor kamar nang hotel ki. Karo Mas Setyo mung diterus malah diwalik padahal wis cetha wutuh. Dadi wah wis Mas ora bakat kowe iki. Mangke mawon romo teng Mijiran mawon. Wah. Ternyata itu. Pak Yudi mangke kakak jaminan to. Iki lho Mas Yudi, Mas Deli arep gabung. Biar namot. Pareng ngaturaken sembah pangabekti dumateng Eyang Ageng Karanglu, Eyang Adisara saha Kanjeng Ratu Pembayun, ugi sedaya para leluhur ingkang nderek sumare wonten ing pasaran mriki. Parasuwan kula ngaturaken pisungsung arupi Sekar Arum Ganda Arum kinanthi parum ugi gantal kinang dadi pinangka raos bekti kula sabrayat anggen kula marak sowan dalu menika nyuwun saberkah palirahipun mugi tansah kersa jangkung jampangi lampah kula sabrayat, paring saberkah pangestu lan sedaya kula punji kula sunggi dados jimat paripih ingkang ngandayani tumrap kasantosaning gesang kita sedaya. Eyang minangka njangkepi atur kula kepareng badhe ngaturaken Sekar Pangkur pada kaping 12 13 kalajengaken gambuh 57 serat Widatama yasan dalem Eyang Gusti ingkang wicaksana ngarsa dalem Sri Mangkunegara ingkang jumeneng kaping sekawan. Bang. Kanan kiri bisa dua-dua. Sungkem nggih, ini beliau ada di depan kita, rasakan hawa ademnya, nyesnya ini udah kerasa banget. Nah, terus Mbah Nuwun. Monggo masuk. Sinimpan talanging kang ambukaning warana. Tarlen saking liyep layaping. Di dalam satu aja, yuk di luar dua, soalnya banyak banget di luar. Pindha pesating sumperna. Mbayun sana yang Adisoro yang ngomong apa embannya. Ini sedikit-sedikit yang penting roto. Kalau bawa HP bisa buat lampu. Itu yang kiri Gusti Ratu Pembayun, garwa Ki Ageng Mangir. Yang kanan Eyang Adisoro. Yang Adisoro itu Biyung Ban.